wassalamu ala rasulina Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala amma ba'da. Wala hawla wa la quwwata illa billah. Faqala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa dzukira lan den tutur an Yahya bin Mu'ad ar-Razi saking Yahya bin Mu'ad ar-Razi rahimahullah ta'ala rahimahukum lasihu en Yahya bin Mu'ad ar-Razi sapa Allahu Gusti Allah annahu satuhuni Quri'a iku den waca fi majlisihi ing dalem majlise Yahya bin Mu'ad ar-Razi apa hadhil ayatu ikilah ayat sing pundi yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda maknane yauma nahsyuru ing dalem dinane giring sapa ingsun al muttaqina ing pira-pira wong kang takwa atau wedi ing Gusti Allah ila rahmani marang zat kang welas wafda hale padha numpak ayrubanan tegese padha numpak wa nasuku lan giring sapa ingsun al mujrimina ing wong-wong kang padha lanjut ila jahannam marang neraka jahannam wirda hale padha mlaku tur mara yakni ngersakaken sapa Allah musyatan hale padha mlaku itu syantur padha ngorong. Terus wonten keterangan disebutaken dituturaken punika saking Yahya bin Mu'ad ar-Razi. Niki nate maosaken dawuh Gusti Allah ing Al-Qur'an. Terus dawuh Gusti Allah yauma nahsyurul muttaqina ila rahmani wafda wa nasuqul mujrimina ila jahannam wirda. Terus dawuh Gusti Allah ing Al-Qur'an niki nalika ngaos diwaos kali Yahya bin Mu'ad ar-Razi. Terus ten dintene dinane Gusti Allah niku ngiring para tiyang sing takwa wedi ing Gusti Allah takwa. Terus nindakaken perintah Gusti Allah nabi abisan Gusti Allah muttaqin tiyang sing takwa. Lah niku bakale nalika dikumpul dewe Gusti Allah niku tiyang-tiyang sing muttaqin sing takwa niku nuju ing Gusti Allah niku padha numpak ayrubanan tegese numpak ngoten. Terus tiang-tiang sing takwa itu bakal numpak kendaraan tergantung ketakwaan, tergantung ngamali. Lho, orang tahu korban kok iso pak saged. Kelanten niku teng hadis Kanjeng Nabi. Niku Kanjeng Nabi niku nate korban. Niku dateng dikhususno damel umat sing boten saged korban. Niku bakal nggih numpak. Lah kecuali ngoten Gusti Allah niku nggih niku bakal maringi kendaraan ya sesuai ngamali ngoten. Terus kendaraan niku nggih macam-macam ngoten. Zaman rumiyin nggih jaran niku jaran wonten unta ngoten. Zaman sakniki nggih mobil. Terus tergantung ngamali. Lah semacam iki Gusti Allah nggih ngoten diiring dhateng tiyang-tiyang sing lajeng. Tiyang sing do nglampahi maksiat duraka te Gusti Allah alias boten takwa. Niku dikumpulaken digiring. Niku boten te Gusti Allah tapi teng neraka jahanam. Teng neraka jahanam boten numpak tapi mlaku. Terus yakni kersakaken Gusti Allah musyatan hale mlaku itu syantur padha mara wis mlaku mara ngoten. Terus tujuane teng neraka jahanam
Dan iki kanggene tiyang-tiyang sing do lacut. Tiyang sing lacut duraka ning Gusti Allah. Faqala mongko ngendika sapa Yahya bin Mu'adz Ar-Razi ngendikane ngeten ayuhan nas eling-eling para manusa mahlan alon-alon godan si esok tuhsyaru den giring sira kabeh ilal mauqifi marang panggonan nunggu hasyron hale den giring hasyron kelawan den giring wa ta'tuna lan teko sira kabeh minal atrafi saking pira-pira arah faujan kelawan gumbolong faujan kelawan watu qafuna lan padha den ngadekake utawa den dekake sira kabeh baina yadillahi ing dalem ana ngersane Gusti Allah fardan hari ijen watus aluna lan ditakoni sira kabeh amma saking barang fa'altum kang lakoni sira kabeh ing ma harfan hari sak huruf harfan salih hari sak huruf. Terus ngendikane Yahya bin Mu'adz Ar-Razi ngendikane mulane saka ngoniku dados wong iku dikumpulno kanggone wong sing takwa iku numpak, kanggone wong sing ora takwa iku mlaku ngono. Mulane para manusa alon-alon aja cepet-cepet. Maksudnya napa? Nek dunya niku mboten usah ngoyo, mboten usah ngoyo, alon-alon ae. Bakale ku yo digiring ngene iku. Terus teko para manusia itu saking pinter-pinter arah kados keterangan ingkang sampun liwat. Terus manusia dikumpul mulai zamane Kanjeng Nabi sampai manusia akhir zaman. Niku saking pundi-pundi nalika dibangkitaken udah kumpul. Terus dosa wonten Gusti Allah niku setunggal-setunggal, ijen-ijen, siji-siji. Keterangan ingkang sampun liwat didangu nika tiga perkara. Keterangan ingkang sampun liwat disidang setunggal-setunggal. Nah, dan mriku sinten mawon boten saged. Gampangane maringi syafaat nulungi boten saged. Kranten siji-siji, ditakoni siji-siji. Ditakoni ngamal napa sing pun dilampahi. Nalika teng donya boten namung niku masalah ucapan, niku harfan hari sak huruf. Dados ucapan niku bakal wonten pertanggungjawaban. Wonten pertanggungjawaban. Mulane nika teng hadis Kanjeng Nabi termasuk nika kathirul kalam, kathirul dzunub. Wong sing akeh omongi akeh dosane. Kranten apa? Bakale niku sak huruf niku dipertanggungjawabaken. Watu lan den tuntun sapa al-auliya'u pira-pira kekasih Gusti Allah. Ila rahmani barang datang welas asih wafda hale numpak wafda hale padha numpak. Terus bakale para kekasih Gusti Allah, wali-wali Gusti Allah niku nujure Gusti Allah niku nggih numpak kados tiyang sing muttaqin. Wali niku Gusti Allah nggih jelas muttaqin. Niku do numpak. Wa taridu lan padha teka sapa al-asuna wong kang padha maksiat ila jahannam marang neraka jahannam wirda hale padha mlaku ngorong semanten ugi tiyang sing do maksiat nglakoni dosa ing Gusti Allah niku teng neraka jahanam niku mlaku mboten numpak terus ngorong. Wa yadkhuluna lan padha mlebu sapa asun jahannam ing neraka jahanam hisban
hale grombol. Hisban hale grombol. Terus mlebet neraka jahanam wong sing do maksiat niku bakal gitu wonten rombongan, wonten grombolan. Mane dawuh Gusti Allah nika wasiqal ladzina taqaw ila jannati zumara nika. Terus dawuh Gusti Allah bakale wong-wong iku dikumpulno mlebu swarga Gusti Allah di ana rombongane, ana grombolane. Semacam itu dilebetaken teng neraka nggih wonten grombolane wonten neraka. Wonten. Wa kullu hada utawi sakabehane iki kedadian ida dukatil ardu ing dalem nalikane den jurake apa al ardu bumi dakka kelawan den ajur teman, dakka ajur teman. Nah, kejadian ngoten niku tiang-tiang niku do grombol-grombol sing takwa yo awor sing takwa, sing maksiat awor wong sing maksiat niku kejadian niku wonten niku nalika bumi sampun ngajur. Dados wis do ajur wis do tabrakan dhewe-dhewe. Dados hari dinten kiamat niku. Wajah alan teko apa buka perkarane pengarang sira wal malaku lan malaikat sofa hale padha baris terus bakare ngene ku pertanggungjawaban saking pangeran iku napa mawon sing dilakoni nalika dinten kiamat. Terus malaikat do baris kados keterangan ingkang sampun liwat. Terus manusa boten enten sing saged lolos saking penjagane malaikat. Terus pinggir-pinggir malaikat lapis-lapis baris njogo manusa kalih jin. Wa ja'ulan den tekaake bijahannam apa bijahannam neraka jahannam. Yauma idin ing dalem dinane dukatil ardu. Wailan hale gawe kerusakan wailan hale gawe kerusakan. Terus niku pun menungso podo dikerubung kalih malaikat sing baris njogo menungso kalih jin niku neraka jahanam nggih sampai kados keterangan ingkang sampun liwat. Neraka jahanam niku wonten suarane menggos-menggos. Mulane golongane para nabi tiyang-tiyang sing mati syahid niku nggih mireng suarane menggos-menggose neraka jahanam sampai do wedi kaya-kaya niku mboten selamat. Niku para nabi. Apa maneh tiyang biasa dhuwur tidur di sana wedine ku kaya aku iki selamat ta ora. Ikhwanihi pira-pira sedulur ingsun. Alwailu utawi kerusakan lakum iku tetep kedue sira kabeh. Min yaumin saking iki dina kana kang ana apa yaum iku miqdaru khamsina alfa sanatin kira-kirane iku 50.000 tahun. Yaumir rajufati ing dalem dinane gonjang gajine bumi. Yaumal azifati ing dalem dinane pembalasan Gusti Allah. Yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Yaumal hasrati ing dalem dinane nelongso wan nadamati lan dinane getun. Terus ketika Kiai Musannaf lane sedulur-sedulurku kerusakan dina iku sampai suwene niku 50.000 tahun. 50.000 tahun. Boten sekedap 50.000 tahun. No pengadilan nopo akhirat. Padahal setunggal dinten niku padha karo 1000 tahun teng donya. Dan 50.000 tahun. Terus yang dinane niku gonjang gajine bumi. Terus menungso dan nelongso dan getun. Fadzalika mongko utawi
mengkono dina kiamat iku yaumun dina kang agung. Yaumun azimun iku dina kang agung. Yauma yaqumu ing dalem dinane padha ngadeg sapa anasu manungsa li rabbil alamin marang zat kang mengerani wong alam kabeh. Wa huwa utawi yaum iku yaumul munaqasyati iku dinane penelitiane amal. Wa yaumul muhasabati lan dinane pemeriksaane amal. Dados niku dina sing gede banget gede. Manungsa iku do ngadeg sowan ngadeg teng Gusti Allah. Demikian niku wonten dina kiamat niku. Dina penelitian ngamal ku diteliti, diteliti napa sing sampun dilampahi nalika teng dunya. Diteliti setengah-setengah. Berarti keterangan ikan salon liwat niku termasuk umure terus nopo ngamali ilmune niku. Bahkan diteliti kabeh. Terus diperiksani kabeh. Wa yaumul muwazanati lan ing dalem dinane penimbangane amal. Terus ngamal ku ditimbang. Sing apik sing elek ditimbang. Wa yaumul musa'alati ing dalem dinane padha dadi dawuhe Gusti Allah ngoten. Dina niku nggih didhawuhi ngoten diundang siji-siji ditakoni siji-siji. Wa yaumul zalzalati ing dalem dinane gonjang ganjing. Ing dinten niku dinane niku gonjang ganjing. Lan wonten surat Az-Zalzalah ngoten goncangan. Niku Az-Zalzalah di dinten kiamat niku ngoten gonjang ganjing. Sing paling gede, sing paling dahsyat niku nalika dinten kiamat. Wa yaumus sayhati lan dinane nyebuli malaikat Israfil. Terus nalika trompet niku disebul kali malaikat Israfil. Sing ngagetno. Wa yaumul haqqati lan ing dalem dinane perkarane kang mesti wujud. Dan Al-Qur'an wonten surat Al-Haqqah. Al-Haqqatu mal-Haqqah. Itu mesti wujud, kiamat itu mesti wujud. Wa yaumul qari'ati lan ing dalem dinane kahanan kang andodok. Terus niku gamane medeni. Wonten surat Al-Qari'ah. Al-Qari'atu mal-Qari'ah wa ma adraka mal-Qari'ah. Iku berita sing medeni sing ndodok. Geger sampai niku tiang-tiang sing do sing mati niku tanyaaken sak perlu napa nggih niku sumber niku dina kiamat Al-Qari'ah dina kiamat ngoten. Terus tiang-tiang sing do mati niku mentosi dina kiamat. Nanti menawi dina kiamat nggih ditanyaaken. Wa yaumun nusyuri lan ing dalem dina sumebare kabeh makhluk. Terus makhluk niku sumebar mulai manungsa, jin, kewan ngoten. Wa yaumu yamduru lan ing dalem dinane ningali sapa almar'u manungsa ma ing barang Qaddamat kang lakoni sapa mar'u emma yadahu apa yadahu awake mar'u. Terus bakale super ngamal sing wis dilakoni ngoten. Mulane niku ten Al-Qur'an. Faman ya'mal mithqala dzarratin khairan yarah wa man ya'mal mithqala dzarratin syarran yarah. Bakale sumber napa sing dilampahi elek apik bakale ngetok apik. Terus dia manusia sumber iku ngamalku iku dianjen ngamalku ngoten. Sing elek sing apik ketok kabeh.
wa yaumut taghabuni lan ing dalem dinane kerugian, wa yaumu yasdurun nasu lan ing dalem dinane menungso ashtatan hari pronco-pronco liyuro a'malahum terapun yang tojen warohake sopon nas lahum marang piro-piro amalin nas. Terus manusia itu semerep ngamal. Wayau mata biantu ing dalam dinane dadi putih apa wujuhun piro-piro raine watas wadulan dadi ireng apa wujuhun piro-piro raine. Tindakan itu diwakil tiang sing wajah iku putih bersinar. Semangat lagi yang beriku wonten tiang iku wajah iku ireng wajah. Wa yaumul la yughni lan ing dalem dinane ora bisa nyingkrehake sapa maulan kekasih an maulan saking kekasih syai'an ing suci-suci. Nanti dinten niku tiyang niku nggih boten saged. Wis gampangan keterangan ingkang sapunika boten saged nyelametno. Boten saged nyelametno wong sing dikasih. Wayang mulai yughni lan ing dalem dinane ora bisa nyingrehake anhum saking nasuta kufar. Apa kaiduhum tipu dayane kufar syai'an ing suci-suci. Semangat kita beriku tiang-tiang kafir, tiang-tiang kafir manusia sing duraka. Iku daripada sakit menghindar, saking tindak lampah kelakuane sing elek nang dunya. Wa yaumul la yajzi lan ing dalem dinane ora bisa rampung sapa walidun wong tuwa an waladi saking anake walid. Wala mauludun lan ora ana utawi anak wa yo anak iku jazin bisa rampungi an walidi saking wong tuane anak syariat ing suci-suci. Terus nek dinten niku yang niku wong tua ora iso ngurusi anake. Semangka lagi anak ora iso ngurusi wong tuane. Napa mawon. Atas keterangan yang sama ini. Yauman ing dina kana kang ana apa syarruhu ala yaum iku mustatiran sumubah ai muntashiran tegese gumelar. Terus dinten niku eleke ku ketok kabeh. Wis semoga ditontonno, didelokno ngamali. Kabeh wong sak alam donya ketok kabeh. Wis sumebar gumelar, gumelar ketok kabeh. Antarane wong siji lan siji ketok. Fasyiatul roto sedangkan satu sumber yauma la yanfa'u ing dalem dinane ora bisa manfaat zalimina wong kang padha zalim ma'diratuhum apa alasane para wong kang zalim ora kabeh. Terus tiang-tiang sing zalim atau tiang kafir niku boten saged maringi alasan kula nganu iki ngeten wong boten saged maringi alasan dolim wala hum lan iku tetep kedue kufar al-laknatu utawi laknat wala hum lan iku tetep kedue kufar suku dari utawi eleke panggonan yauma takti ing dalem dinane teko sapa kullu nafsin saben-saben awak-awakan tujadilu hale padha madoni sapa kufar an nafsiha saking
awak dhewe kufar. Terus tiang-tiang kafir itu dilaknati. Terus panggonan sing paling elek, bakal panggonan sing paling elek tiang kafir karo tiang duwe. Terus tiang niku dongeng awake dhewe, madoni awake dhewe awak. Kowe iki diiko kepiye ta awak. Madoni awake dhewe. Niku nok sampun dene kiamat. Terus kullu nafsin tujadilu an nafsiha. Kabeh awak-awak niku madoni awake dhewe. Niku tak jak ngebekti ring Gusti Allah tenan gelem awak. Terus madoni awake dhewe nyambati awake dhewe. Ya badadalu endam dinane lali sapa kullu murdiatin. Saben-saben wong wadon kang musoni amma saking anak terus saking barang ardoat kang nusoni sapa murdiah ing ma terus ing dinten niku wonten tiyang niku sing nusoni lali karo susuane gampangane wong wedok sing nusoni lali karo anake sing disusoni berane tiyang sepah estri wong wedok seneng-senenge duwe anak anake rendi-rendi yo digowo disusoni tapi nalika dinten niku lali kawana namun awake dhewe wa tad'u kullu dzati hamlin wa tad'u lan kurontokake sapa kullu dzati hamlin sapa saben-saben wong wadon kang duweni wetengan hamlaha ing wetengane dari hamlin. Sebenarnya di dinten niku yang sudah hamil, niku wis keguguran, guru dinten niku, dasare dinten niku. Watarolan ningali sira anasa manusa sukara, ale padha mendem wa mahum lan ora ana utawi nas iku bisukara wong kang padha mendem. Terus tiang-tiang itu sumber roh orang menungso itu kaya wong mendem, kaya wong mabuk. Tapi orang menungso itu boten mabuk, boten mendem. Walakin ada pemohi lan tetapi siksane Gusti Allah iku syadidun banget temen. Tapi guru-guru niku wong do ketok kaya wong mabuk, wong mendem. Guru-guru saking siksane Gusti Allah banget temane. Banget temane. Wong-wong sampai kaya dhewe wong mabuk. Padahal boten mabuk. Pun waqala lan ngendika sapa Muqatil bin Sulaiman, Muqatil bin Sulaiman. Ngendikane Muqatil bin Sulaiman takifu ngadeg utawa nunggu al-khalqu makhluk yaumul qiyamah ing dalem dina kiamat mi'ata sanaten ing mangsa 100 tahun fil araqi ing dalem keringete iku mul jamun padha mendele ngendikane Muqatil bin Sulaiman para makhluk Gusti Allah menungso jin niku teng dinten kiamat niku ngadeg utawa nunggu pengadilan Gusti Allah niku 100 terus sing saged ngendhaleni nggih keringete saking suwene niku keringete sing ngendhaleni wa mi'ata sanatin lan ing dalem 100 tahun fil zulmati ing dalem kahanan kapeten mutahayyiruna utawi makhluk iku padha bingung. Terus 100 tahun iku peteng dedet manungsa niku bingung kabeh. Niku sampun wujud dina kiamat. Mulane keterangan niku teng kitab Surat Taufik iku wong iku wis ngadepi dina kiamat akeh
Watasane perkara sing gawokno, sing gumunno, ngoten. Ora tau dibayarno. Gumun iki apa kok ana peteng dedet sampai 100 tahun. Iki ngendikane Muqaddam bin Sulaiman, niku ngoten. Wong-wong padha bingung, padha bingung. Wa mi'ata sanatan ing dalem 100 tahun ya muju padha ngobat mati. Sapa ba'duhum sakwenehe makhluk fi ba'din ing dalem sakwenehe. Inda rabbihim ing dalem ngersane pangerane makhluk yahtasimuna hale padha tukar padu. Terus 100 tahun niku menungso makhluk niku jin menungso niku do mobat mati. Mobat mati do bingung. Tukar padu iki kepiye wa yuqalu lan tadawhaki inna yaumal qiyamati apa sedune dina kiamat Yaqdaru iku utawi kira-kirane kiamat iku khamsuna sakat apa manaten taune ngoten. Dados wonten dawuh pengendikan malih ngoten. Dina kiamat iku 50.000 tahun. 50.000 tahun. 50.000 tahun kok dawuhe ngoten. Mungso teng alam donya niku tutungan dinten mulane dawuh-dawuh nika urip nganggo sediluk ngoten. Sediluk sekedhap. Urip nang dunya sekedhap. Dina kiamat 50.000 tahun. Sekedhap sing diluru apa? Urip sediluk sing diluru apa? Sing diluru apa? Mulane sampai niku kula panjenengan sedhikan anak-anak bandingane dinten akhirat kali bandingane dinten ing dunya. Ing akhirat niku setunggal dinten mawon niku padha karo ing dunya 1000 tahun. Mulane Kanjeng Nabi Adam sing yuswane 1000 tahun padha karo uripe gesane setunggal dinten. Kanjeng Nabi Muhammad 23 tahun niku padha karo gesane boten enten, kali setengah jam boten enten. Wa innahu lan satuhune yaumul qiyamah iku layam di yakti liwat apa kiamat al mukmini ing atase wong mukmin al mukhlisi kang ikhlas ibadah kama yamdi kaya oleh liwat alaihi ing atase mukmin apa saatun mongso saja wahidatun kang siji ngoten. Kangge tiyang mukmin sing suwene 50.000 tahun kiamat niku wonten kiamat niku wonten kejadian kiamat niku. Kangge tiyang mukmin sing ikhlas dados ngibadahi krana Gusti Allah, murni krana Gusti Allah niku liwat ngoten. Liwate 50.000 tahun niku kaya saja ngoten. Kaya saja. Kangge tiyang mukmin saking nikmate ngoten. Saking nikmate kaya saja mawon. Padahal itu 50.000 tahun. Fa'alaika mongko tepono sira ayyuhal aqiluhi eling wong kang duweni akal di atas biro kelawan yen to sabar sira ala syada'idid dunya ing atase pira-pira kepayahane dunya fi ta'atillahi ta'ala ing dalem ngabekti marang Gusti Allah taala Rias gula supaya yen to enteng alaika ing atase sira apa asyada itu pira-pira kepayahan yaumul kiamat ing dalem dina kiamat. Wallahu ta'ala Gusti Allah iku al-muwaffiqu dan kang paring pitulung lisawati marang kebenaran. Lane jika Kiai Musonef makani wong sing duweni akal ajene
kowe duwe akal, mikir mboten. Iso mikir-mikir masalah akhirat, sabar. Sabar kok dunya lakoni taat dan dosa Allah, sabar. Bakale dina sing dijanji mesti ono ngoten. Dan kok sabar iku besok iso dadekno gampang ngoten. Supaya dadi gampang iso dadi enteng ngoten. Nalika ana perkara-perkara sing ngabot yang 50.000 tahun niku kandhane tiyang sing boten iman. Nah, kandhane tiyang sing iman ya namung setunggal jam. Ora ada dikeken sabar, kok iso mikir kok ora apa aku ngoyo ngoten kok malam dunya ngoyo lapo ngoten. Kadang-kadang menurut saya dunia itu penting, boten kok boten penting terus didoi boten. Tapi aja ngoyo-ngoyo, aja lali akhirat. Lani Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Yo dunya yo akhirat kepenak. Nok ngoyo dunya tok. Bengi dikeri no bisa terus ngoyo. Ya bakal ya nemu kesusahan, sing dikejar itu apa? Sedih loh. Jadi kan jadi nopo seduanya akal mikir, dipikir, ngoten niku, ngoten Kiai Musannaf dan mriko, wallahul muwaffiqu lis-shawab. Ngoten niku ajane kabeh niku nek pikantuk pitulunge Gusti Allah. Semoga bener. Mulane kula panjenengan sedaya nyuwun dumateng Gusti Allah supaya panjenengan ingkang slamet ing dunya, slamet wonten ing akhirat, bejo wonten ing dunya, bejo wonten ing akhirat, mulya wonten ing dunya, mulya wonten ing akhirat, sa'atul kula panjenengan sedaya amin Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan ta'dilu salawatul musallin alaihi. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tuballighuna biha wa ahlana wa auladana wa ahfadana wa dhurriyyatina hajja badikal haram wa ziyaratul nabiyika afdhalus salatu wassalam fi lutfin wa yusrin wa afiyatin wa salamatin wa bulughi maram wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma arzuqna wa iyyahum ziyarata Makkah wal Madinah fi kulli amin wa fi kulli sanatin ila hajji wa ila umrati wa ila ta'atika wa ridhaka marratan ba'da karraj bimahdi fadlika wa judika wa karamika ya akramal akramin ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan kathiran wasi'an. Allahumma arzuqna mutaba'atan Nabi sallallahu alaihi wasallam awalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qawlan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan salihan wa ada. Allahumma ahyina bi hayatil ulama wa arijna bi mawdi syuhada wa sunna yawmal qiyamati fi zumratil anbiya wa nahnu jannatal anbiya alaihi salam. Allahumma inna nas'aluka jannah wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin wa na'udzu bika minan nar wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amalin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma arzuqna jannata bi ghairi hisab. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi asraril Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Rabbi firli wa liwalidayya wa lil mu'minina amin. Wonten kelebatan nuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi